L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Maritima Autoritet Suriname Mas, wis nyiapake kanggo proyek pengurukan onkoloro, lam tujuane kanggo ono ing pungkasan kuartal tahun iki bisa ditandangi. Fase onkoloro jurune pengurukan bakal dikeruk tumuka 5,5 meter, nanging tujuan kanggo pengurukan gelem tumuka 6,5 meter, iki wigatine banget kanggo ekonomi anggone Direktur Mas Michel Amavo matur ono ing pitakonan karo komunikasi din Suriname. Ono ing Akademi Sikenhuis Paramaribo tino sing wis kepungkur wis ono transplantasi ginjal sing ditindakake kanthi sukses. Tim songko Amsterdam Medis Centrum sing spesial temuko ono ing negara Suriname lan dipantu peparengan songko tim medis lan perawatan AZP, proyek iki bisa lulus kanthi sukses. Nalikane ono pers konferensi ono ing dina Jumat tanggal 17 Juni sing wis kepungkur, Bapak Presiden Santoki uki ngerawi tim nir transplantasi maringi aluran kanggo misi iki. Songko dina Wereld Sikeldag Internis Hematolog Nicole Oldenstam, anggone matur bab asale lan tantangan kanggo penyakit turun-temurun iki. Ono ing teori sikel sel tumeka daerah-daerah sing ono malaria, lan kanggo lindungi penyakit infeksi parasit. Wiwit Januari tahun 2022, ono ing rumah sakit St. Vincentius, ono kamar perawatan rino lan wengi kanggo wong sing duweni penyakit iki. Oldestam nuwun marang masyarakat kanggo duweni mangerteni kanggo wong-wong sing duweni penyakit iki. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.